Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakaw wa la takhsha fa asba'ahum fir'aunu bi junudihi fa ghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Ya bani Israila qad anjaynakum min aduwikum wa wa'adnakum janibat turil aymana wa nazzalna 'alaikumul manna wassalwa kulu min thayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi fayakhilla 'alaikum ghadabi wa may yahlil 'alaihi ghadabi faqad hawa wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa 'amila sholihan tsumma ihtada. Walaqad auhayna lan teman-teman maringi wahyu ingsun paring wahyu ila Musa maring Musa Nabi Bani Israil an stune kelakuan asri mlaku dalu sira bi ibadi kelawan gawa pira-pira kawula ingsun maksude Bani Israil bi hamzati qat'in kelawan hamzah qata asri anu min asra yasri asri wa bi hamzati waslin lan kan hamzah wasal wa kasrin nuni lan kasrin nun ila Musa anisri min sara luhutani ay asri bihim lailan tegese lumaku sira bihim kelawan gawa Bani Israil lailan ing dalem wektu bengi min ardi Misra saking bumi Mesir maksudnya menuju Palestina. Fadrib mongko gawe sira utawa mukula sira ai ij'al tegese gawe sira lahum krana Bani Israil bidurbi kelawan mukulna tongkat utawa kelawan mukul biasa ka kelawan tongkat sira tariqon ing dalan fil bahri ing dalam segara mbok gawe yabasan ingkang kering yabisan tegese ingkang kering famta salam mongko nurut sapa Musa mak ing perkara umira kang den perintah sapa Musa bihi klan ma wa basalan ngeringna sapa Allah al ardo ing bumi famaru mongko padha liwatan sapa kaum Musa fiha ing dalam bahar la takhafu daraka wa la takhsha la takhafu aja kuwatir sira darokan ing kesusul Firaun ai yudrikaka ing yen to nyusul ka ing sira sapa Firaun wala takhsha lan ora usah kuwatir sira gorkon ing tenggelam. Fa'at ba'a mongko nututi hum ing Musa lan Bani Israil sapa Fir'aun bijunudihi sertane pasukan-pasukane Fir'aun. Wa wa halate Fir'aun ku ma'ahum sertane junud. Fa ghasyiyahum minal yammi. Fa ghasyiya mongko ngrungkepi utawa mongko nenggelamna hum ing Fir'aun. Minal yammi sanging segara il bahri tegese segara apa ma apa gelombang ya. Ma apa gelombang ghasyiyahum kang nenggelamna apa mahum ing Fir'aun. Fa akhraqahum mongko nenggelamna apa ma hum ing Fir'aun wa junudahu wa dallalan nyesatna sapa Fir'aun kaumahu ing kaum Fir'aun bidu'aihim kelawan ajak ning kaumihi ila ibadati maring nyembah ning Fir'aun wa mahadalan orang ngekei petunjuk sapa Fir'aun bal auqahum bal numibana sapa Fir'aun hum ing kaum fil halaki ing dalam kerusakan khilafah kholihi hari berbedani pengucapai Fir'aun wa ma ahdikum illa sabilar rosyad wa ma ahdilan orang nunjun ingsun kum ing sira kabeh illa sabilar rosyad kecuali ing dalan kebenaran. Ya Bani Israil he Bani Israil qad anjaynakum teman-teman nyelapno ingsun kum ing sira kabeh min aduwikum saking musuh-musuh sira kabeh. Fir'aun tegese Fir'aun bi ikhraqihi kelawan nenggelamno Fir'aun. Wa wa'adnakum lan janjeni ingsun kum ing sira kabeh janibat turil aimana ing sisi gunung Tur Aiman. Fanukti mongko bakal ngeke ingsun Musa ing Musa tak kei Taurat ing Taurat lil amali krana nglakoni biha kelan Taurat.
Wa nazzala lan nurono ingsun alaikum ngatasi sira kabeh almanna wasalwa ing almanna wasalwa. Nah, tiyang kuna manen pokoke manan niku kalian salwa dua jenis makanan sing cepat saji jenis ini. Kula maknani huma teman wasalwa iku antaron jabin iku taron jabin. Bentuke kados blendok sing teng wit-wit niku tapi layak makan, layak konsumsi. Wa tayru samani lan manuk sing gendut-gendut. Ono semanane manuk puyuh wae manuk. Bi takhfifil mim wal qasri. Wal munada uta kang den kandhani utawa kang den ajak-ajak iku man wong wujida kang den pethuki sapa men Yahud saking Yahudi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ing zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khutibu lan padha den khitopi sapa ikilah al Yahud. Den khitopi bima lan perkara anama ingkang paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ikilah ma ala ajdadihim ing atase mbah-mbahe utawa leluhur-leluhure wong Yahudi. Zaman Nabi ing zaman Kanjeng Nabi Musa rupane Kanjeng Nabi Musa. Tautiatan krana gawe dasaran li kaulihi ta'ala lahum maring bangsa Yahudi kulu min thayyibati ma. Kulu mangano sira kabeh min thayyibati ma saking api-apike perkara. Rozakna kang rezekine ingsun kum ing sira kabeh. Ayil mun imabihi alaikum. Tegese ingkang paring nikmat sapa Allah bihi kelawan ma alaikum ngatasi sira kabeh. Wala tadghalan aja sesat sira fihi ing dalam masalah ta'am utawa ing dalam aklu. Maknane sesat bi antakfuru gambare ento gawe kafir sira kabeh nikmat ing nikmat bihi kelan ma. Fayakhilu mongko dadi halal mongko dadi layak alikum ing atase sira kabeh apa khodobi apa murka ingsun bikasril kha. Ayajibat tegese dadi wajib apa khodobi wa bidhammi halan kan dumai kha fayahulla alikum ayan silat tegese bakal tumurun apa khodobi. Wa man tisapane wong ku yahlil iku dadi tumurun alihi ngatasé man apa ghadabi apa kemurkaan ingsun bikasril lam yahlil wa dhammiha lan dhamil lam yahlul wa may yahlul alaihi ghadabi yahlil uta yahlul ing sami-sami sapane faqad hawa mongko teman-teman jatuh sapa man sakata tekse jatuh sapa man finnari ing dalam neraka. Wa inni lan sak temene ingsun Allah iku la ghaffarun yektene zat sing akeh nyepurane. Liman maring wong tabah kang tobat sapa man minasyirki saking musyrikan. Wa amana lan yo iman sapa man wahada tegese nauhidna sapa man Allah ing Allah. Wa amila lan ngakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Yusaddiqu teges yasduku bil fardhi wan nafli. Amal saleh yasduku beneri apa istilah amal saleh bil fardhi lan ngamal fardhu wan nafli lan ngamal sunat. Sumah tada mongkon lintuk petunjuk sapa man bistimrarihi kelawan oleh resna man alama ing atase perkara zikira kang wis disebut apa ma ila mautihi tumeka maring matine man wa ma ajalaka ang qaumika ya Musa. Niki kula terangno sing separo rene. Kula niku tesih inget teng mriki nggih, teng majelis mriki juga beberapa kali kula teng majelis Jogja cerita Bani Israel niku secara kriteria kitab sing mujma'alah artinya tidak ada khilaf niku adalah zurriyatu Yakub napa dinasti anak turune Nabi sinten Yakub niku eling-eling. Ini penting kula aturaken karena kaitannya zurriyah itu genetik siapa saja yang berdarah zurriyati sinten Yakub niku disebut Bani napa Israel dan istilah ini sing muradan fil Quran dan itu yang dikehendaki napa Al-Quran. Jadi tidak terikat geografis tempat atau teritorial. Ini rungokno tenan. Sehingga sampean salah sekali ketika maknani Bani Israel yang sebagai nation sebuah negara terus mbok maknani koyok Bani Israel sing teng Quran itu sampean sesat. Nak ngono sing Simon Peres saiki Israel sing tukang bantai Palestina ra enak mergo mlebu wa anli faddaltukum alam penggawane bantai tapi untuk ya Bani Israila napa uskuru nikmati allati an'amtu alaikum terus wa anni faddaltukum alam niki rungokno tenan. Dan alhamdulillah teori saya itu benar yaitu teng mriki wonten teng Jalalain jelas bangsa Bani Israel itu maksudnya wong Yahudi sing urip zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku sing dikhitobi.
Ketika ning zamane Nabi dihitopi manggene teng pundi? Teng Medina. Paham ya teng pundi? Medina. Cuma secara anak turun pancen dzurriyae Nabi Yakub disebut Bani Israel. Lah sekarang tuh ada sistem negara modern. Wong Afrika keriting welek keturunane sapa ora roh misale. Kok berKTP Israel itu secara hukum modern disebut bangsa Israel. Soale wong Balen cek wong Bojonegoro Temangsang tok Israel, Rabi kono. Terus berKTP sana, ya disebut warga Israel. Paham ya? Jadi tentang Bani Israel dengan istilah kemudian yang berdasar negara apa? Modern ya, negara modern di mana istilah Bani Israel menyebut sebuah nation, sebuah apa? Negara. Jadi ku sing sakniki Israel tukaran mbek pundi? Palestina. Paham ya? Tapi nak istilah Bani Israel teng Quran itu semua zuriyae Nabi Yakub. Cek niku manggon Palestina, cek manggon Madinah, cek manggon teng Mekah, mungkin sebagian yang manggon teng Indonesia. Karena itu urusan genetik. Bani maknane turunan, niku urusan genetik, bukan urusan tempat. Sebab niku niki diterangaken wal munada man wujida fi zamanin Nabi. Niku manggene teng pundi? Teng Madinah napa teng Palestina? Teng pundi? Madinah ya, jadi ini jelas gitu. Sampean kok salah paham. Jadi kadang-kadang kata kiai sing dalil Israel sakniki niku ya Bani Israel sing batal tukum alal alamin penak napa? Wis napa? Ini perlu kula terangkan sebagai mukaddimah. Kemudian ya niki kula cerita. Memang secara tarikh Nabi Yusuf nggih, Nabi Yusuf niku tiyang Kan'an. Kan'an niku nderek wilayah Palestina. Dadi nek istilah bahasa kuno niku Syam niku masukno Syria, Palestina sak mangke, Israel sak mangke, termasuk Libanon. Niku istilah riyen napa? Syam. Nggih, teng kitab-kitab tarikh nek muni Syam napa napa Lebanon, Syria, Palestina dan Israel yang sekarang itu. Israel sebagai nation sekarang itu. Di situ termasuk ada bumi Kan'an. Bumi apa? Kan'an. Ini gerungan. Bumi Kan'an niku engkang kemudian menjadi domisili Nabi Yakub alaihis salam. Nglahiraken Yahuda sak dulur Li'ab mau tunggal napa? Bapak. Kemudian duwe anak saking ibu benten nginiku Yusuf kalian Bunyamin. Yusuf kalian apa? Bunyamin. Terus kados cerita teng surat Yusuf. Nabi Yusuf didrengkeni dulure walhasil akhirnya sukses teng Mesir. Sukses teng pundi? Mesir. Sehingga zuriyah Bani Israel lewat keturunan Nabi Yusuf dan keluarga Yusuf niku kathah sing pun dadi bangsa Mesir. Tapi ketika menjadi bangsa Mesir niku istilahnya tetap Bani napa? Israel. Sementara Fir'aun lewat kebijakan kerajaan niku zaman niku Walid bin Royan niku nganggep dirine niku penduduk asli. Niku sing disebut kaum Kipti. Kaum napa? Kipti. Nggih sing sakniki nek cara bahasa Inggris Egypt niku Mesir. Niki rungokno ya. Karena penduduk Kiptiyah, Egypti niku Al-Kipti niku. Saniki Egypt Mesir Al-Kiptiyah niku penduduk asli Mesir. Sehingga mereka nganggep wong Israel imigran. Nggih, Bani Israel napa? Imigran. Di mana-mana imigran itu kebijakan negara ya dideportasi. Kalau Indonesia sing manggon pundi? Malaysia. Ning dingkon pendatang nak dianggap gak nguntungno nggih napa dideportasi. Nak ra gelem diperbu. Tapi yang perlu dicatat, toh itu istilahnya tetap ya Bani Israel. Padahal secara geografis manggon pundi? Mesir. Paham ya? Ini ben sampean jelas. Ben ora aja sampai nganggep nak Israel sing saiki jahat iku termasuk kaum pilihan sing mlebu ya Bani napa? Israel. Sampean fatal. Wong Islam tapi goblok. Gobloke fatal, paham? Karena iku nguntungno napa? Nguntungno napa? Israel. Berarti wis jahat mlebu andi fadl tukum napa? Alal alamin. Iku berarti wis jahat mbok arani kaum pilihan. Paham. Mulane nek goblok aja nemen-nemen. Dadi goblok ya ana aturane, paham.
Mulane kula diceritani guru-guru kula, wali ku ana loro. Ana sing wali ya ilmiah, goblok tapi ilmiah. Dene dadine wali mergo saleh. Mergo napa? Saleh. Ya misalnya niku nak padha-padha ngakali mestine mbah ora Jumatan. Aku wis bar Jumatan ning Mekah, iku wali goblok, ora ilmiah. Ya wali dengan tanda kutip. Mergo nak Jumatan ning Indonesia bare jam 1. Iku ning Mekah jek jam 10. Mergo terpaut pinten 4 jam. Jadi ketok goblok, paham. Nak muni wis bar iku tetep ketok napa? Goblok. Sakjane nak bodoni aja ngono, keliru tak warai sampeyan carane iku ngene. Ben rada ilmiah. Aku Jumatanku engko wae ning Mekah. Iku rada bener iku. Mergo Jumatane ning Mekah 4 jam kemudian. Tapi nak muni wis bar mesti goblok. Ya mesti keliru nih. Maksudnya mesti keliru nih. Lan nak muni wis kandhani, Mbah, nak bodoni sing ilmiah. Pak. Harga nak 4 jam itu mesti dereng nggih mboten. Terpaute pinten Mekah mriki? 4 napa? Jam. Jadi kalau di sini jam 1, Mekah jam 10, iku ora ono Jumatan, paham ora napa? Jadi nak muni wis bar iku mesti ora ilmiah. Malah wali tanda kutip iku. Dadi mbah nak bodoni iku dielmoni. Dadi misale napa? Engko ape Jumatan nek Mekah iku lumayan ya, rada ilmiah mergo itu. Artinya ya mboten tenan ora tapi ono ilmiah ya paham maksudnya rada lumayan ya gitu. Ya wali tanda kutip, nak wali beneran ya ora tukang bodoni maksudnya niku maksudnya nak wali beneran ya ora tau napa bodoni niku mung wali-wali tanda kutip, wali cara wong akeh ya. Ya pasti dukun ngoten niku bulet napa. Niki perlu kula terangaken. Kula itu beberapa kali ikut seminar dan beberapa kali memberi gambaran. Pak Bahak sebetulnya Israel itu versi Al-Quran itu kayak apa? Bahkan di beberapa universitas Jogja itu ya jadi penelitian. Ironisnya PBB sekalipun itu pakai peta sejarah yang mengacu keberadaan Nabi Musa, Nabi Yakub, Nabi Ishak dan Nabi Ibrahim alaihimus salam. Sehingga dengan data sejarah ini memang kelihatan bangsa Israel yang sekarang sebagai negara modern memang sebagiannya ya keturunannya betul Nabi Yakub. Memang kita tidak munafik. Kita secara gentleman, saya bilang secara gentleman Israel yang sekarang memang sebagian besar ya masih turunannya Nabi Yakub, Nabi Ishak. Kita fair. Tapi kalau acuannya demikian, yang berhak terhadap Israel juga bangsa Arab. Makanya PBB juga harus mendengarkan klaimnya bangsa Arab. Bangsa Arab juga merasa keturunan Israel. Mulane kula bolak-balik teng ngaji mriki cerita. Wong Islam ora ngarah gedeng Yahudi nemen-nemen. Wong Yahudi ora iso gedeng Islam nemen-nemen. Mergo nembe misahna. Paham? Lho mboten sepundi. Yahuda niku sing leluhure wong Yahudi jenenge Yahuda. Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kabeh ahli tarikh sepakat Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saking ibu Sarah nggih, ibu sinten? Sarah. Nabi Ibrahim duwe garwa Siti Hajar sing didakok teng Mekah sing disebut inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Kemudian Nabi Ibrahim lewat Hajar gada anak Nabi Ismail. Berarti Ismail ambek Nabi Ishak nggih dulur liab. Dulur napa? Lil'ab. Lewat Ismail niki melahirkan bangsa Arab sing asli. Ini ku kabilah Jurhum sampai ke Sayyid Adnan. Sayyid Adnan bi ijma'i ahli tarikh ngelahiraken dugi Abdul Muthalib, dugi Sayyid Abdullah, dugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane jare tiba jare berjanji wa Adnan bila raibin intadzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Kalau teori kepemilikan Palestina berdasar genetik, nak ngono ya ora kudu Israel sing saiki, bangsa Arab pun berhak karena secara keturunan gini apa? Sama nggih, sama-sama bapak induke Nabi sinten Ibrahim. Mulane bangsa. Lah tapi sejarah yang ditulis Barat itu yang untungkan Israel saja. Gini ku dimulai saking Yahuda, nggih, saking napa? Yahuda. Paham gini ben sampean kertas sejarah nggih. Sebab niku perebutan Palestina yang sekarang Yerusalem niku
Itu tidak bisa, nggak lepas dari orang Islam dan orang kafir boten saged. Nggih sebetulnya perebutan dinasti antara dinasti Ibrahim yang lewat Ismail dan dinasti Ibrahim sing lewat Nabi sinten Ishak. Karena yang dulur liab kados Nabi Yusuf kemudian nggak tertarik melok konflik teng mriku, delalah uripe do teng putih Mesir. Ini ben sampean ngertos sejarah. Ben sampean ngertos, ini penting kula aturaken. Nak nuruti klaim sejarah itu ndak ada habisnya. Tapi kula pribadi dan muga-muga umat Islam pancen yo ana kudu matur nuwun wong Yahudi kudu matur nuwun. Sampeyan tak critani, wong Islam niku imane paling terlambat. Mergo iman mbek Kanjeng Nabi Muhammad sakwise nabi ku wujud, ya sakwise dadi nabi. Dadi imane ku terlambat. Ya sakwise nabi umur 40 tahun lagi iman. Iku wae kadang imane bar 5 tahun didakwahi, bar 7 tahun kados Suraka, kados Amr bin As imane ngenteni tukaran sik. Ngenteni napa? Tukaran sik. Bareng nabi ditukari terus sabar sesuai iman. Tapi nak imane Yahudi mboten, nabi rong wujud wis iman. Wis napa? Iman. Mulane teng tarikh-tarikh wonten paradok. Di tarikh-tarikh itu ada paradok dan itu semuanya nyata. Di awal dalailun nubuwah. Nggih kula baleni malih nggih. Di awal dalailun nubuwah, alamat-alamat kenabian mesti sing beritakno iku rohib. Pendeta Yahudi atau pendeta napa Rohib. Tapi kok nek wis cerita kenabian musuh besar Kanjeng Nabi wong Yahudi wong Nasrani. Zaman Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak Abu Thalib tenggene Syam. Syam nggih Palestina, ketemu Rohibu Bukhaira. Karena mereka mitra dagang. Abu Thalib iku sapa? Ki anakku. Kowe mesti bodoni Abu Thalib. Lah kowe kok ora nak bodoni. Cah iki wis jelas-jelas calon nabi, ciri-cirine jelas nabi. Berarti ra ngarah anakem. Sejarah Abu Thalib. Lha apa hubungane? Ciri nabi akhir zaman ora raine ya wis ngene iki, gantenge saiki, wae jelas saiki. Iku cirine bapake mati pas jek ning kandungan. Dadi ra mungkin iki anak. Ya Abu Thalib, iya iki anakku ponakan jare. Bapake mati zaman apa? Ning kandungan. Terus jare roh ibu Bukhaira, ya nak ngono aja terus nodok Palestina. Pasti anak ini mau dibunuh orang Yahudi. Mereka orang Yahudi ingin semua nabi dari kelompok mereka. Ya akhirnya walhasil gak dipateni. Balik nang Mekah. Ketika Nabi umur 19 tahun, mulai jadi karyawan, jadi pedagang. Termasuk dagang duwe tuan bos jenenge Khadijah. Khadijah gada paman Nasrani ahli Injil. Niku sing jenenge Waraqah bin sinten? Naufal. Niku beberapa kali Khadijah ngaji tentang alamatin nubuwah. Dia yakin calon nabi ya karyawane iku sing jenenge Muhammad. Terus jare Khadijah, Maisarah jeneng lanang. Pelayanku jenenge Maisarah jeneng lanang. Ora mbok anggap nabi bareng Maisarah. Anggap jeneng napa? Wedok. Maisarah Muhammad itu kawal terus. Terus segala keajaiban yang terkait Muhammad kandhakno aku. Ternyata ketika perjalanan gini ku wau tuzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Dadi ning gone padang pasir sing panas tiap nabi liwat dibarengi mendung. Nak nabi ngiyup ning wit iku anut arah matahari sehingga nabi selalu untuk bayang-bayang untuk iyup-iyupan. Walhasil Maisarah cerita, wah cah niku pancen luar biasa. Gak tahu kena panas mergo dalam perjalanan mesti diikuti napa? Mendung, diikuti awan. Terus jare Khadijah, la huwa mesti ya iku calon nabi. Akhirnya Khadijah yang karya siap dadi untuk bojone, untuk rabi mek karyawan. Tapi karyawan calon napa? Nabi ora karyawan calon kiri ngetekno donya dadi karyawan tapi calon napa? Nabi. Dia yakin sekali. Makanya dalam sejarah ketika Nabi itu memang ummi nggih. Nabi itu memang sisine ku ummi. Ummi ku ora pahaman. Keibu-ibuan. Jadi beliau itu tidak bisa baca, tidak bisa tulis sehingga tidak banyak referensi tentang nubuwah ya. Tidak banyak referensi tentang nubuwah. Dalam sejarah-sejarah ketika Nabi pertama ngertos malaikat Jibril teng Guwa Hira niku kaget tenan. Karena Nabi tidak punya pengalaman sama sekali, ummi. Malaikat Jibril disangka malaikat mati, itu disangka weden. Ndruwedeg. Tapi apa yang terjadi? Ketika beliau pertama kali cerita pada Khadijah,
Iki bukti bahwa Khadijah cukup banyak pengetahuannya. Ini sampai ben mengingat-ingat tarikh lagi sing nate ngaji. Khadijah dengan segudang referensi, segudang maroje, segudang dialektika akal. Bareng diceritani, aku mau ngerti iku. Wonge putih nggo wanteng ning guwa. Malah marahi aku Iqra bismi rabbika. Aku wedi ndredeg. Terus jarene Kanjeng Nabi zamiluni aku kemuli, bareng berarti kemuli terus kon cerita. Tapi ketika cerita Khadijah sewenenge Pak. Jadi gamane cara Jawa, ya ini mas yang saya tunggu-tunggu. Saya yakin ini akan terjadi. Jadi ora grogi blas. Karena Khadijah yakin ciri utama kenabian dimulai min ra'sil arba'in, saking umur pinten 40 tahun. Sehingga Khadijah lah sing nyeneng-nyenengno Kanjeng Nabi. Paham ya napa? Andekan Khadijah dari awal tidak punya referensi ku calon nabi, mungkin dia melok kaget pisan. Ketemu sapa Mas? Iku gerduwo ta setan ta iblis kan gitu. Tapi tidak ada dalam tarikh. Setelah diceritani gitu Khadijah malah pede, malah yakin. Berarti aku gak salah pilihan iki. Calon nabi napa? Tenan. Bahkan Nabi saat itu penasihatnya Khadijah. Paginya dibawa ke pamannya yaitu Waraqah bin Naufal. Ketika dibawa jari Waraqah bin Naufal, "Yabna akhi, he dulu anake dulurku, kowe cerita." Bareng cerita, Waraqah langsung nyaut, "Hadzal namus alladzi jaa bihi Musa." Yaiku sing teka ning kowe padha sing teka ning Nabi Musa. Artinya apa? Secepat-cepatnya umat Islam iman ngenteni Kanjeng Nabi wis wujud, ngenteni bar 40 tahun, ngenteni bar dakwah, ngenteni bar salah paham macam-macam ku lagi Islam. Jadi Islame sampeyan ning Nabi Muhammad itu terlambat, paham? Dhisik Islame wong Yahudi, mereka tahu sedurunge wujud sinten? Nabi, paham ya? Lha niki tenan nih. Wong Yahudi wong Nasrani. Tapi nggih pun ngoten niku pun sunnatullah. Bareng Kanjeng Nabi wujud tenan, dadi nabi tenan. Sing iman tenanan niku wong sing Islame anyaran. Yaiku para sahabat. Sing dhisik nerkenalno Nabi Muhammad ape ana nabi akhir zaman, gentenan musuh. Nah niku ampun sunnatullah niku tak pikir ora nabi tok. Sampeyan duwe anak digadang-gadang bodhe musuhe rebutan donya mbek anake. Jadi itu fenomena sosial. Makanya ini Quran disebut wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma'arafu kafaru. Sebelum Nabi Muhammad wujud secara nyata iku wong Yahudi wong Nasrani nak perang muni ya Allah bismi Muhammadin, atas nama Muhammad kula nyuwun tulung menangno. Jadi tiga wasilah tinggi sinten wasilah. Tapi ketika Muhammad wujud secara nyata, falamma ja'ahum ma'arafu malah napa? Kafaru. Dadi wong Yahudi kaya santri sing rada kurang ajar. Santri wanyaran mondok kenal Gus seneng ora karuan. Diceluk kiai ini seneng ora karuan. Sampeyan nek wis ngalim mbek Guse musuhan. Mergo saingan golek pengaruh. Kowe pertama dadi masuk partai Demokrat cek Golkar. Ambek pimpinan wedine ra karuan. Tidak peluangnya sama ya kompetisi si ikut. Jadi sajane padha wae donya ku wis padha wae. Ila yaumil kiamah ki ngoten iki. Kowe dhisik iso salaman mbek kiai nyucup wis seneng ra karuan. Kok ora mati-mati nganti tuwek. Pas wayahe kowe wis dadi kiai ya saingan. Wis tuwek mau leren mau gentenan. Jare sing tuwek nggih ngoten. Oh nom ra sopan. Dhisik alif bae tak ulang saiki mlete. Ya padha kliru le. Wong dhek kader sukses kok nyesal, iku bae ya goblok pisan. Wong dhek kader sukses kok napa? Nyesal. Sing nom ya keliru pisan. Wong kiyaine umur dawa kok nyesal, iku ya keliru pisan. Iku padha setane, namane padha napa? Setan. Mulane kula dijujup ya rapati seneng. Perkarane ngoten niku kuat suwe ta ora oleh hormat. Manusa tukarane gampang. Beda partai kok ya mari tukaran. Beda pengaruh ya mari napa? Tukaran. Mangane kula seneng ngaji ngeten iki seneng sirapati mulya nemen-nemen. Mergo sing drengki ora pati semangat, mergo ora pati mulya. Dampar tekmuli saja wis bar. Adek mulya nemen-nemen wis. Pidato ning podiume apik. Kiyaine terakhir nomor 5.
tiap MC sampai sambutan meni wabil khusus al mukarram sahibul fadilah al alim al alamah mbok nganti lali. Sampai tanggane ora roh. Mane wonten cerita ana kiai ning desa terbelakang. Misale jenenge Kurtubi ngene pokoke roe tanggane Kurtubi. Bareng santrine betina khitabiyah wabil khusus al alim al alamah sahibul fadilah al hajj kiai Kurtubi. Jare tangga-tanggane, sak rohku jenenge kok mung sitok Kurtubi kok cek iki kok akeh. Terus dari sing awam paling ora iku maksudnya. Mergo kesuwen oleh wabil khusus Saiful Fadilah alalim alalam piye karo. Kulo alhamdulillah ra nasib ngoten. Ora tau pidato. Dadi ora tau dikonokno. Mergo kula ndak yakin iku kuat suwe, paham? Kok beda partai ya kukut napa? Seneng pas-pasan wae. Beda napa? Partai. Anak mulya sak kula ngene sampean gedhe mu gedhe nyapane. Sing ngaji ngantuk, kadang ngomong-ngomong kan, kadang ya angep. Hebate opo? Sing hebat nggih kula niku mergo ikhlas niki. Ampun kula terangaken. Mulane sampean gedeng Yahudi Nasrani nemen-nemen nggih keliru. Kelirune adalah tiga agama samawi ini pernah bersama-sama ngangkat tema kesamawiyaan, kelangitan. Umpama boten enten Yahudi, Nasrani, Islam, mungkin negara ini atau dunia ini sudah hancur lewat teori kapitalistik, materialis. Jadi soal kita gak cocok mbek wong Yahudi dalam banyak hal, gak cocok mbek wong Nasrani dalam banyak hal. Tapi pasti kita akan banyak sama juga dalam beberapa hal. Mulane Kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Nak wong Yahudi Nasrani cerita, kowe aja muni iya, nak muni iya kok nang goro. Tapi aja muni ora, nak muni ora kok nang iya. Misalnya orang Nasrani itu punya terminologi surga Eden. Ning Italia ngerono omah mewah-mewah jenenge Paradisa. Paradisa iku saka kata Firdaus jamake Faradis. Wong Italia ngutani Paradisa. Surga Eden, Eden ya Aden. Nak kowe tiap cerita wong Nasrani mbok gorohno, berarti kowe gorohno anane surga Eden, surga Paradisa. Tapi kowe muni iya ya keliru, wong kono pangerane telu kowe muk sitok. Paham nggih? Niki kula aturaken. Mulane jare Quran wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya napa ahsan. Nggih niku masalah-masalah samawi. Itu masalah-masalah yang sekarang ugemi ini namung Yahudi, Nasrani, Islam. Niki alhamdulillah tenan. Tiga agama besar ini mewarnai ciri adanya Tuhan. Meskipun Tuhan Yahudi disebut Yahweh, Tuhan Kristen Katolik Trinitas, Tuhan Islam Allahus Somad lam yalid walam yulad. Tapi ini penting kula aturaken karena sekarang itu gelombang materialistik di mana semua unsur dianggap karena materi itu luar biasa. Mulane kula yakin, ainul yakin suatu saat tiga agama ini akan mendialogkan diri dan menjadi baik-baik saja. Perbedaannya hanya masalah visi-visi keilmiahan. Nanti di era modern saiki tukaran sih. Paham ya, manjen podo salah pahami, podo kotoke. Tapi bahwa dulu zaman Nabi Muhammad itu sering ada dialek bersama. Misalnya dalam surat sing Madaniyah, ini kalau sebut jelas-jelas Madaniyah. Artinya secara teori usul fikih kemungkinan mansukhoh itu kecil, tidak ada potensi dinasah. Nggih, enggak ada potensi napa? Dinasah. Niku wonten ayat Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum. Jadi istilahnya, hei ahli kitab maknanya Yahudi Nasrani. Ayo kita diskusi bersama-sama. Ila kalimatin sawa. Kita nyari titik temu. Benana wa benakum. Kita cari titik temu. Siapa yang layak jadi Tuhan? Allah na'budu illallah. Wala nusyrika bihi syai'an. Tetap wong Nasrani lah yakin. Misalnya ada Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu. Tetap ditakoki. Sing paling kondang sing sapa? Ya mesti bapak tuh, jenenge bojo wedok mbek anak tetap kalah mbek bapak. Sing kodang tetap sitok ta. Iya ya tetap sitok. Ya milih sitok wae.
Orang Yahudi tidak punya masalah trinitas karena orang Yahudi tidak punya dosa syirik, enggak udah dosa apa? Syirik. Mulane Quran nak cerita dosane wong Yahudi mesti wayak turunan nabi wiril tukang mateni nabi. Mereka wong Yahudi gak direputasi dosa syirik. Dosane tukang mateni. Nganti saiki wong Yahudi dosane mau tukang mateni tok, Pak. Jadi bangsa Zionis itu tradisi dosane tukang napa? Mateni. Tapi ndak ada dosa syirik. Ya paham ya, Tuhan Yahudi tunggal niku Yahweh, napa? Ya. Iku nak teng ejaan Latin Y besar A H besar W E H besar Yahweh. Lah Yahweh nak sampean maca ya Allah mbok imalahno iku ya wis napa? Yahweh sama. Kowe nak imalah Ibnu Amir ya wadduha wal laili idza saji ma wadda'aka rabbuka wa niku ya padha. Sehingga Quran wani nantang ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Tapi ketika Gus Dur melakukan dialek beragama itu asing cara pondok pesantren. Kok santri wis ora ngaji Quran, men ngaji Faraun repot. Bakasane makmum masbuk mbek muafik najis bola dua mbek mutawas sita. Dadi tema-tema besar agama jan ora paham. Jadi kudu tobat pancen memang enggak paham. Wong asing tenan mbek ayat iku ya asing tenan. Sing paham iso diitung termasuk kula niku termasuk bejo. Kula niku termasuk paham. Lho asing kan. Ngiranya dialek antar umat beragama itu satu teori modern yang difasilitasi LSM atau beberapa media. Padahal enggak, dialek antar umat beragama itu tua sekali, yaitu di surat Makkiyah apa Madaniyah sudah ada ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Coba kita cari titik temu bainana wa bainakum. Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidza ba'duna ba'dun arbaba min dunillah. Kita harus sepakat bahwa kita ini manusia. Ciri utama manusia itu satu, yaitu tidak bisa jadi Tuhan. Jadi sebetulnya ciri yang khas pada manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Wa la yattakhidza ba'duna ba'dun arbaba min dunillah. Paham kan? Artinya jangan ada Tuhan yang dari unsur manusia. Karena ciri utama manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Iya. Sehingga zaman itu tiang Yahudi sing masuk Islam nggih kathah kados Abdullah bin Salam. Nggih Ibnu Abi Laila nggih kathah. Tiang Nasrani nggih kathah. Sampai Quran cerita teng akhir juz 6 wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna takbirun wa idza sam'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq. Ketika wong Nasrani Najran niku diwacakno surat Yasin niku nangis ma asbaha bima unzila ala Isa. Betapa miripnya yang dibawa Muhammad terhadap apa yang dibawa Nabi sinten Isa. Do masuk Islam. Saiki padha kotoke. Sing santri wis ora roh kakean Faraun niku. Paham? Repot nang nerangno padha ora roe napa? Repot. Sing rowan kaya kula ora pati payu ya repot. Ya kula bareng ora pati payu. Kiai gaya kaya kula niku ora populer. Sing populer sing pidato-pidato. Tapi cara argumentasi ilmiah mbok kuwati, nak depan-depan mbok alam. Tapi jelas itu cara dalil-dalilan itu ketoke bener kula. Maksudnya iku wong karwan ana ayate terus secara tarikh nggih jelas. Sing ame digo dalil walan tardo angkal yahud walan nasara hatta tatabi'an. Lha iku maknane iku piye? Ngono ya ora jelas. Ayat iku artine ngeten. Wong Yahudi iku mati iku ora ngarah ridho. Nak kowe ora dadi Yahudi. Wong Nasrani ya ora ridho nek kowe dadi Nasrani. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi teng beberapa tafsir. Ini maknane ayat niku sederhana. Iknatun lirrasul fi tomaihi li imanihi. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi beberapa tafsir. Ayat itu hanya memberi maklumat, memberi warning, memberi iklan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mat, kowe iku keliru. Arep-arep wong Yahudi masuk Islam. Wong Yahudi dhewe malah arep-arep kowe dadi Yahudi. Dadi maknane ya mung ngono tok niku.
Dadi gamane ngene lho. Ana toko cilik meh bangkrut. Sing sitok toko gede. Lah sing toko cilik kepengin arep-arep sing gede bangkrut. Padahal sing gede dhewe kepengine sing cilik lah bangkrut, ganggu wae, paham. Jadi artinya niku walantar itu bukan masalah ideologi, argumentasi ilmiah mboten. Niku masalah-masalah tren, masalah mat kowe wis arep-arep Yahudi masuk Islam piye. Nak mereka iku arep-arep masuk Yahudi. Dadi wis anggap wong liya lho, mat kowe ora usah bakas arep-arep napa? Yahudi. Sampeyan delok maknane ngoten niku. Kalau masalah argumentasi ilmiah itu orang Yahudi, Nasrani, Islam sering pada titik temu. Gini ku ila kalimatin sawa. Jadi sebetulnya ketika Tuhan sudah Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak itu masih menyisakan pertanyaan. Lalu yang paling hebat siapa? Tentu ada jawabannya. Yang paling hebat ya mestinya Tuhan Bapak. Paham ya? Mulane wonten cerita lucu, kalau ngaji teng Yogya do guyu, Nasrani iku mau wani cerita Tuhan Bapak mbek Tuhan Ibu. Tapi rawani cerita kapan kelone, paham ini iki perlu. Mulane Quran cerita. Anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa? Sahibah. Anna hale kaya apa lahu kedhe Allah iku waladun duwe anak. To walam takun hale ora ana iku lahu kedhe Allah sapa sahibatun kanca wedok. Kudune nek diceritakno anak kudu diceritakno carane, paham ya repot. Jadi artinya begini. Pada akhirnya mereka juga meyakini bahwa Tuhan anak pasti tidak urusan begitu. Dan tidak ada urusan genetik yang sempal sing tok anak. Pasti tidak urusan begitu. Jangan-jangan hanya urusan nisbah. Urusan apa? Nisbah. Lah nek ngono hakikate tetap lam jalid walam. Lah nggak paham ya. Ini ngaji kelas tinggi, paham ya? Sampean bendong, ben ora goblok nemen-nemen, paham berarti. Wah itu tugasnya ulama itu ben umat ora goblok nemen-nemen. Nak nganti pinter wangel, penting ora goblok napa? Nemen-nemen. Paham ya? Mulane Quran oleh nyindir anna yakunu lahu waladu walam takul lahu napa? Sahibah. Kok iso darani duwe anak? Iku kapan maine kan? Lho iki tenan. Jadi cerita Quran artinya begini, sebetulnya itu ya itu masalah-masalah nisbah. Dan ternyata betul dalam dialek-dialek antar umat beragama mereka juga ngakui itu hanya urusan apa nisbah. Paham ya urusan apa? Nisbah. Ya tapi ngaji ngeten iki lho. Enggak artinya ya kula kowe atas nama ilmiah kula terang. Muga sampean paham dan jelas niku ayate sorry, ayatnya jelas sekali. Ayatun sorihah fi bayani tilkal masail al khafiyah niku jelas sekali. Sehingga zaman Nabi ke tenang mawon, Nabi nak ditampung Yahudi ke tenang seneng. Ditampung Nasrani seneng. Mergo dialeke antar umat beragama dialeke ini. Yang Yahudi nak takok melete-melete. Yang Yahudi nyer melirian melete-melete pinter-pinter. Mat khamsun la ya'lamuhunna illa nabiyyun aw rajulun aw rajulan. Mat aku takok 5 hal. Sing roh iku mesti nabi. Nek ora nabi ora ngarah rahmat utawa 1-2 orang termasuk aku. Wah Kanjeng Nabi ku wong umi ya. Arep biasa ora rowan, umi ora rowan. Ora tau maca, Kanjeng Nabi ora tau maca majalah. Ya ora tau maca buku. Lah anak Nabi maca majalah maca buku rak duwe referen, bangunnya garap skripsi. Takokane pertama ngeten. Mat wong nak pertama mlebu swarga iku sarapane apa? Terus kedua, Mat. Rajulun yamlikul maghrib wal masyriq. Iku sapa jenenge? Bingung meneh. Wes pokoke aneh-aneh. Wah, Nabi akhirnya Nabi undiadalan malaikat Jibril wis meneng ae. Lah Nabi ini beberapa kali kalau ada orang Yahudi takok ya ora tau iso. Tapi beberapa kali langsung dijawab sinten? Jibril. Saking seringe Nabi akhirnya sekepedenen. Yo tak jawab. Orang muni insyaallah, paham ora muni napa? Ya, gentenan pangeran sing tersinggung. Nganti pirang-pirang dina malaikat. Oh Yahudi seneng, wah iki Muhammad kalah ya. Biasanya isonan saiki napa? Kalah. Wah akhirnya Kanjeng Nabi nangis. Ya wong biasanya ana ilham kok iki ra ana napa? Lah nangis.
Akhirnya pangeran gak mentolo, diwarai tapi diamuk sih. Paham? Lha iki nyata. Diwarai tapi diamuk sih. Ngene ku wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika hudan illa ayyasha. Mat kowe aja geman muni ya iya tampon. Wong sing duwe ilmu iku aku. Dadi akhirnya walhasil Kanjeng Nabi diwarai tapi diamuk sik, wah diamuk sik terus walhasil pangeran Rahmatullah diwarai. Nah mulai diwarai iki ana surat ayat wa yasalunaka anzil qarnain. Kul sa'asu alaikum minhu napa dzikra. Oh iya tentang Dzulqarnain iku wong Mesir. Jenenge ngene, terus kejadiane ngene. Kul sa'asu alaikum minhu napa dzikra disebut inna makanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in napa sababa fa'atba napa sababa sampai hatta idza balagha maghribas samsu sampai terus lancar kan Nabi. Ya mat bener dereng ya iki sedekah. Wong ngetes ya tenang ya mat sedekah. Nah sing repot takok urusan ya urusan ngoten niku. Mat kadang anak mirip bapak, kadang mirip mbok. Iku asal usule piye? Nabi tidak bakas pornografi. Akhirnya Nabi tetap jawab. Nak sing semangat sing lanang berarti mirip bapak. Nak semangat sing wedok mirip lho. Mbok. Mulane anggere ana pasangan elek, misale mboke wayu sing lanang elek, aki-aki anak elek, mergo mboke aras-aras. Woy waras-arasen nurusi tugas. Anaknya mesti panceng ya, paham bener panceng. Sing semangat apa? Baik. Mulane wonten guyonan, ana tokoh nasional sing anake mirip bapak ya, jare tokohe takoki kok ngoten. Wah, aja bakas iku. Anak wedok mirip bapake kabeh. Ya pancen tenan. Mulane pasangan iku nak elek, anak sing lanang ganteng sing wedok elek. Ya akeh-akeh kaya mbok, mergo sing lanang dingin-dingin saja. Paham ya? Lah anak sing lanang ganteng sing wedok ayu ya bebas miripe wong apa kontribusine seimbang. Akhirnya Nabi nerangno, ya wong Yahudi jawab tenang ya, sedekah ya mat bener. Sing repot ku terus takokane. Mat, pertama penduduk swarga masuk swarga itu jumlahnya wakil ya Mat. Wakil. Iku sarapane apa Mat? Pertama. Nabi jak bakas kawitane wong swarga sarapane apa? Apa pecel apa rawon pokoke takokane wae. Nabi akhirnya dikandani Jibril ziyadatul kabidin nun, yaitu gorengan iwak nun. Akhirnya Nabi dan orang Yahudi ini selalu ngomong khas nubuwah. Khas napa? Nubuwah. Di mana di luar alam yang materialistik ini yang kasat mata, ada alam di luar kita, kayak iwak nun. Iwak napa? Nun. Iwak nun nak teng kitab-kitab. Ketika Allah Taala menciptakan gelembung dukhon, iku Allah bingung, ndakok endi, didakok endi. Akhirnya bumi iku gentayangan, didakok endi. Wal ardu, bumi ini didakok ning gone mak. Bareng didakok ning gone mak tetep golang-goling, dipandai gunung. Lah terus banyu sendiri posisine ning ndi? Akhirnya ning urutan kitab-kitab khas samawi nubuwah disebutno. Wal ardu ala batnil khut, ala batnis sur. Itu terang. Jadi ning gone bumi iki ana sur. Suruh sayangnya buat maknani sapi salam dhewe, mari bingung kowe kan mergo maknani napa? Sapi. Jadi bumi ku ning tanduke sapi, sapi ning banyu ning gone iwak nun ning gone hawa. Hawa khas-khas nubuwah itu yang tahu hanya orang Yahudi. Termasuk sing diterusno khas nubuwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut nun wal qalami wa ma yasturun. Kita hanya tahu maknane nun iku iwak nun. Iwak nun iku iwak sing gegere dienggo panggonan bumi. Tapi alam materialistik tentu kita bicara kayak yang sekarang, teori Big Bang, planet bumi di sini, planet bumi di sini. Kita tidak pernah menjangkau ilmun sing kaya ala zuhril hud. Nggih, ala zuhril apa? Hud. Sami seperti qaf wal Qur'anil Majid. Ketika Nabi Muhammad tanya, "Ya Allah, qaf niku napa?" Iku jabal. Lalu wong kono nak maknane Jabal Kat iku maknane Jabal Qaf. Wilayah Jawa dadi napa? Jabal napa? Kat niku sangka Jabal Qaf. Wilayah Jawa dadi napa? Jabal Kat. Dadi angger aduwe anakku minggat botok Jabal Kat maksudnya waduh banget. Paham ya?
Ternyata sampean kalau lihat di kitab-kitab kayak di Sawi, di Tafsir Munir itu detail sekali. Jabal Qaf itu induk gunung. Dan semua urat gunung yang ada di dunia itu terkait sama urat yang ada di Jabal Qaf. Jadi kalau Allah lewat malaikat kepengen goyang gunung, itu mau nginstruksi ning induke, itu ning Jabal napa? Qaf. Kemudian digoyang, kemudian goyang semua. Dulu orang itu janggal, tapi sekarang orang tidak janggal. Menurut pakar geologi, pakar-pakar vulkanologi, semua gempa di seluruh dunia itu hanya butuh narik satu pemicu. Kalau patahan di Australia gerak ya gerak semua. Karena kayak bola sodok, sekali disodok sidik ya. Jadi makanya ini gempa akan terus sampai benar-benar bumi kembali ke semula. Disodok mulai riyen teng Taiwan, kemudian Aceh tsunami, diteruskan ke NTT, terus ke Papua. Kemarin ke Pangandaran, terus sekarang di mana itu yang Mentawai. Ya begitu terus. Jadi ternyata itu mirip cerita yang di kitab-kitab. Allah itu gak perlu nginstruksikno gunung terkait, cuma nginstruksikno duit tok. Dadi otote ora diobahno. Niku gunung sak donya. Napa? Obah, karena sistem gempa atau gunung niku sistem terpadu. Kesodok sitok. Nggih kesodok napa? Semua. Nah ini termasuk ilmu-ilmu sing khas nubuwah. Padahal tentu dulu para nabi tidak punya teknologi, tidak punya sains, punyanya wahyu. Nggih, punyanya apa? Wahyu. Ini perlu kula aturaken. Itu termasuk kontribusi orang Yahudi terhadap Islam. Mulane teng jalalan-jalalan nang riwayat alunaka angzil Quran rujuke ora ning sahabat, ayil Yahud. Jadi Quran turunin Nabi Muhammad tapi sing takok aneh-aneh wong napa? Yahudi. Jelok teng kitab-kitab. Riwayat alunaka rujuke sahabat napa Yahudi? Ndomir jamaen. Ayil napa? Yahud mungkin sama nak mulai delok. Mesti Yahudi. Nggak sing aneh-aneh. Riwayat alunaka angzil Quran, riwayat alunaka anir roh. Niku mesti Yahudi nggih. Ndomire teng putih Yahudi. Karena mereka yang punya pengetahuan khas samawi. Napa khas napa? Samawi. Termasuk takok malih lan iki sing dadi fenomena sekarang. Mat, kalau Allah memutuskan seseorang dicintai itu gimana, Mat? Ya akhirnya cerita. Kalau Allah mencintai seseorang, Allah bilang sama Jibril, Jibril bilang sama malaikat langit bilang sama malaikat dunia. Kemudian fayudul qabul fil ardi. Kemudian dia menjadi trendsetter, tahu-tahu diterima. Pangeran wae ngersakno wong tertarik kabeh. Nek wae ora ngersakno wong gedeng kabeh kados polling ngoten niku. Ini biar sampean tahu. Sehingga orang Yahudi tadi agamanya Yahweh, Tuhannya Yahweh. Orang Nasrani juga punya masalah nisbat tadi. Berarti tiga agama ini ya punya ila kalimatin napa? Sawa. Disebut kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum. Berarti natijahnya seperti sebetulnya kita dengan mereka ada kalimatin sawa nggih bainana wa bainakum. Paham ini ben sampean ora terlalu dadi ekstremis sing bodho, paham dadi ben ono seni ilmiah. Mergo wong kotok nemen-nemen ketok bodho nih, paham. Gedeng Yahudi teman-teman Nasrani. Kanjeng Nabi Muhammad populer, sing populer wong Yahudi napa? Nasrani. Nggih mboten, sedurunge dadi nabi, bahkan sedurunge lahir. Sampai Islamnya lagi piye nggih, Pak. Iku wis lewat modern, lewat macam-macam. Oh, mboten lewat Kanjeng. Pancen Allah ngersakno. Paham gitu. Mulane termasuk Allah khasih dadi pangeran ini dari Allah. Aku pokoknya mau dibantah. Mergo aku ini alamu malah ta'lamun dari pangeran. Termasuk ciri khasih pangeran nak dikersa ora kena napa dibantah. Mane kula wingi cerita teng bojo kula. Ki aja arep-arep aku ideal, nganti mati ora ngare ideal. Dadi wong sing arep-arep kiai ideal wong bento utawa ngawur. Wong ora pangeran kok arep-arep napa ideal. Mane kula dadi kiai kon khusuk nemen-nemen auzubillah. Kula tak rewangi khusuk layu tetep wae wong perlakuan kiai eling nek ana tanggane mati ana wong mati ora ngarah hormat tenanan. Dadi kiai sing khusuk demen kesel. Mesake kiai mulai bar subuh tahajud, salat apa kono sak keneke. Ketemu wong sopan. Wong eling kowe tetep pendak keluargane mati. Yes ngono-ngono wae hormate ngono-ngono.
Jajal ke bar salat subuh marung ngopi, bariku rokokan mau kamlaku. Sing penting aja zina, aja dosa-dosa gedhe lah. Pokoke aja nglakoni dosa napa? Gedhe. Bariku plepuk ning warung. Ya padha wae wonge ya. Ning ndi ngopi? Ya. Engko hormate padha-padha wae, paham nggih? Mbok rek wonge khusuk duwe lho engko wong ya ngono. Padha hormate ya. Pendak keluargane mati eling sam. Ora ngalah mbok rek wonge khusuk terus kula derek jenengan yai dunya akhirat derek jenengan nggih derek tahajud nggih derek wiridan nggih derek kapian ra ngarah tetep ge tontonan paham dadi rugi napa rugi khusuk nemen-nemen rugi walhasil rugi mun ngandel kula lan kaya kula bek ngiyai teng mriki terus wong ndak do sowan kula mboten kula ngerti kadar senenge wong ulama mesti pira mbok ditenani rugi mun ngandel kula iso dikilani paham napa mun ngandel kula ngeten. Kula cerita tentang bojo kula. Pangeran mbok kersane piye ra ono sing roh. Sing jelas iku nek pangeran niku ndarani halal ya halal terus wong pangeran sing duwe donya. Nabi Musa iku nabi papan atas, termasuk ulul as. Lha iku uripe mangane di rumah Firaun. Di rumah sinten? Firaun. Nabi Ibrahim nabi papan atas, termasuk Abul Anbiya. Duwe bapak kafir jenenge Azar. Lho ngono kok nurun ning Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu panitia kelahiran utamane Abu Lahab. Takokno tareh ndi wae panitiane Abu Bakar, tapi sinten? Abu Lahab. Lahire Kanjeng Nabi panitiane Abu Bakar nomor Abu Lahab. Abu Lahab. Nganti tuku budak dimerdekakno demi ponakane niku jenenge sinten? Abu Lahab. Gede Joko sing rumah ora Abu Bakar, Abu Thalib. Sing cara tareh ya ijek ka sausé dadi nabi lagi di rumah Abu Bakar, paham nggih? Mulane Kanjeng Nabi Muhammad Abu Lahab pun roko teman-teman ya kecewa deh. Sampai ngajukan syafaat petisi napa? Syafaat. Empun Gusti, nak pancen wong kafir ora iso mlebu swarga minimal lak Senin Abu Lahab siksane didiskon. Wah, Kanjeng Nabi nangis tenan. Mosok wong sing tau berumat gak entuk napa diskon. Dituruti tenan. Ya mat nak Senin tak ringano siksane sinten? Abu Lahab. Artinya dunia ora ono ideal. Dadi kiai ki ngoten. Kadang kiai kok mek santrine hubungane ngel-ngel lho yo dhuwit yo apa. Kadang malah bapake buruh Cina. Lah wong Cina kafir ngrezekake di kiai ning ngrugekno. Ayo repot nek sok ngene kuwi repot. Misale ana terop, kadang kiai ana acara istighosah terop, karene mati terop ning podium. Lah panitia kangelan, kadang nyileh wong sing ora salat. Lah ya pengiran ngoten niku. Mbok keluwi ora iso kadang mung saleh kere tenan ra dipopo napa.